Sapa, Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Tru getarane engko iki kenal karo kowe Petro sapa Tru kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti kok ana tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthukku do modar iki kok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Ki lho ana buta teko truk. Iya. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora.